Sesanti rahayu sagung dumadi bebuka parwakaning kandha kadhapuk rampak runtut basari nengga ukara pinatut dongeng kuna ngemu pepeling wayang purwa ginambar miring yakti mengku werdi datan melok sung sesulang kelir genelar pindaning jagat gumelar sawiji-wiji wis tinantu kodrate kawasa Blenjong minangka pepadhang dalang kang gesangi urip-urup wis nyawiji. Gedhok keprak pindhane keketeking jantung dadi pindhane ngagesang. Gendhing lan tembang pindhane grengsenge cipta rasa budi lan karsa. Bungah susah papa mulya dadya lelangening arcapada. Pada tetiga 69 manyura kinarya tengara laksitaning yuwana para madya wasana yen narasan saya karaos mulat sarira hang rasa wani weruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani kaya janma ngilu kaca jalu estri wis kacakup saing carita ala becik wis binabar jroning pakliran
ya ing kono sejatining nonton pakliran wayang Purwa. Anengke ingkang minangka dadya purwaning kandha datan kadi gumelaring kadipaten Glagah Tinunu. Kocapang ing kadipaten Glagah Tinunu praja ingkang jembar jajane gedhe ulu pametune kandel bebetene jero jagange tur akeh wadya balane. Kinocap kadipaten Glagah Tinunu nedheng ancik jaman Kaliyoga ya jaman wesi. Wis kinodrat jroning jaman wesi sesrawungan tebih ing tata krami ulang suci dianggep sepi isine weda dianggep dongeng ngayawara. Para muda tebih saking tata susila para manggala ketungkul kongas kumawasa panguwasane Kinarya Gada. Bebasan susang bawana balik wong jujur malah kujur wong cidra malah ndrebala. Latasina ingkang angrenggani jumeneng adipati ing Kadipaten Glagah Tinunu awujud ingkang kekasih Adipati Brajadenta ingkang awujud yaksa gegirisi kulit abrit kaya dembaga tinangkling wadana mangar-mangar kaya kembang ora waribang alis ketel hangetunggeng mencorong netrane kaya mripate singa barong grana mungal nyanthik palwa tutuk menga kaya lenging guwa waja rangah kaya parang curi modot siunge sak mancung-mancung gedene. Kocap sang adipati yen lumampah kaya lindu gunung geni yen segu kaya gluduk yen guyu kaya grojogan yen petak kaya gelap ngampar yen wahing suarane kaya ban bledos. Sinegek ingkang murweng kawinuju Harispat ing radite cemengan sang Adipati Brajadenta miyos tinangkil ing Pandhapi Agung Kadipaten Glagah Tinunu pepak handher ingkang samya sebo kadadak kaguda enggalih dupi mulat praptanira sang Begawan Duruna sarimbit lan patih Harya Sangguni riwasna satata lenggah sigra hamurwaning wicara mangkono pangandika kang dereng kawisan lisan. Yaksa Kura rupa sedheng Narendra yaksa lelaku
Tirta dening utamaning nata perbuti bawolek sana lire peret budi mangkono lila legawa ing driya agung denya paring dana angge ganjar saben dina lire kang pawa sono ana tepi pangandika nuwun mangki to mangki kula wis paosaken ingkang rawuh menika kados Penemban Durna saha Kyai Patih Harya Sengkuni. Sarawuh paduka sarimbit kula ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk paduka sarimbit Penemban. Oh, Bleguduk hawelah. Inggih, Ngger. Anak Mas Brajadenta rahayu pisewan kula berkahing pangeran. Mboten langkung namung puja pangastawanipun ingkang Bapa ing Sukalima mugi kunjuk anak Prabu Brajadenta. Inggih, Nggir. Semanten ugi pun Bapa ing Sukalima ugi pun paman ing kepatihan wilujeng lampah kula nir ing sambikala. Mboten namung puja pangastawanipun ingkang paman kewala mugi katur nggih Nggir anak Mas Brajadenta. Inggih Bapa. Sampun kula tampi pangestu saking paduka sarimbit. Namung sadereng sasampunipun mugi kasekecakna pinarak paduka Bapa Penemban miwah Sang Patih Harya Sengkuni kawula nuwun. Nuwun inggih, Nger. Yektosipun sampun boten kirang prayogi. Ewuh pekewuh dirgama sangga runggi sampun pun Bapa tampi. Namung daya-dayapun Bapa kepareng badhe munjuk atur kersa paduka anak Mas Brajadenta. Kala non. Kajawi saking menika Bapa Penemban baya wonten wikatos ingkang pundi kepareng paduka rawuh sarimbit wonten ing Kadipaten Glagah Tinunu manawi boten kabar wados kepareng paring dawuh ingkang cetha kula badhe mirengaken ingkang tila. Inggih, Nger. Nuwun sewu nggih, Nger. Mugi andadosna kawuningan. Sawan kula kekalih ingkang sepisan tuwi kararjan angka kalih ngraketaken kekadangan. Angka 3 sawan kula menika kautus ingkang sinuwun anak Prabu Kurupati ing anak Prabu Duryudana ing negari Ngastina. Kinen andangu dumateng paduka anak Mas Brajadenta. Yektosipun ing menika anak Prabu Brajadenta sampun mireng menapa dereng menawi
Gatotkaca ing sakmenika badhe kaju menaken Nalendra wonten ing negari Pringgondani. Nggih. Inggih, sinuwun yektosipun kula tansah anggaris ngandhapi menapa ingkang dados aturipun Kakang Rubaya ing Sukalima. Tebih saking negari Ngastina yektosipun namung ngunjuk atur dumateng paduka ingkang sinuwun ingkang wonten sambung rapetipun kalian Gatotkaca ingkang badhe kawisuda wonten ing Pringgondani. Nuwun sewu paduka sampun mireng menapa dereng, Nger. Hanjarah ingkang Puspitarum kasilirining samira nombre sekar kadung ngas kandanya ing mawe rarasraning driya Penemban kaluhuran dawuh paduka Penemban bilih ing dinten Anggara Kasih ingkang badhe dhateng menika pulunan kula pun Gatotkaca badhe kabiwadha jumeneng Nalendra wonten negari Pringgondani. Malah kapara kula menika ingkang badhe dados warangkanipun Penemban. Blegodhog hawelah. Ngaten nggih, Nger. Nuwun sewu lho, Nger. Mboten kok kula menika tiyang sepuh badhe mbebutek banyu bening menika mboten. Mboten estu. Kabedhela dada kula katuweka jangga kula. Mboten, Nger, mboten. Tebih saking menika. Kados pundi, Bapak? Inggih. Supados sedaya kala wau enget kalih sejarah, ngeten. Tiyang gesang menika kedah eling kalih sejarah. Ngeten lho, Nger. Supados mboten meleset saking pakem. Monggo saenget kula putra swargi Prabu Trembaka menika nuwun sewu wilanganipun mboten pinten, Nger? Wonten pinten, Nger? Wonten 7 sadaya Blemban. Wonten 7. Nggih. Ingkang pembayun Inggih menika Kakang Prabu Harimba Suwargi. Lajeng Nomor kalih Mbak Yu kula inggih menika Kakang Mbok Dewi Arimbi. Inggih lajeng Nomor 3 kula piyambak pun Braja Denta. Nomor 5 kadang kula anem pun Braja Musti. Lajeng Braja Lamatan ingkang waruju inggih menika kadang kula pun Kala Bendana. Inggih. Dados kadang paduka menika wilanganipun wonten 7 nggih, Nger. Wonten 7, Bapak. Nggih. Sauger pernatanipun praja menawi Sudarma sampun tumugi ning pralaya menika yektosipun meratelaken menawi Atmaja ingkang gumanti nata rak ngeten lho. Kadosipun mekaten. Inggih. Lajeng ingkang hak lan wewenang dhateng turasing kraton menika hak saking kakung menapa saking putri, Nger? Pawarta ingkang sampun kula wirengaken utawi sabdaning para nimpuna sabda para raja menika kedah pancer kakung, Bapak.
Pancer kakung. Iya. Nah, kanthi menika papadan menika pun Bapa badhe nglajengaken nggih nuwun pirsa. Gatut Kaca menika putranipun sinten, Ger? Putranipun Mbak Yu Arimbi. Menika Pancer kakung napa Pancer putri? Kadosipun Pancer putri. Lah, ora apa ta pripun? Nek ngantos Gatut Kaca menika dipun dadosaken narendra, tegesipun tatananipun negari rak morak-marik to, Ger. Rodo muntap lirik netap duka yayah sinipi Jojo bang mawingo wingo Mejot padone lati netra kocak ngondarandir ngong Saring jonggo malatu-latu Lamun sinabeta merang sagedeng bel Lamun sinabeta merang sagedeng bel Medal dahanane iye Bojleng-bojleng iblis lanat padha cik-cikan menawi mekaten para Pandhawa menika milik gendong lali iblis lanat para Pandhawa menika penemban jebulipun kula menika dipun blithuk dipun apusi kula menika dipun telungaken manah kula menika namung dipun kempongi pripun menika lah panjenengan nak nembe kraos sak menika, Ger. Lah malih, Ger. Paduka sampun kelajeng kesengsem bab alusing bebuten para Pandhawa. Nanging wengisipun menika mboten mangertos. Lah kanthi alusing bebuten menika ingkang kangge mblengket pringgondani kempal karyan negari Ngamarta, Ger. Sisip semberipun Kadang Braja badhe kecalan kamulyan yen paduka mboten enggal kersa cancut taliwondo badhe manggen wonten pundi, Ger? Gonjang kanjing langit kelap-kelap katoler gincang ing alis risang maweh gandrung dereng pantara dangu denira bawa raos kedadak gumedher ing pesian Jawi praptanipun Kadang Braja inggih menika Sang Braja Musti ingkang kadherekaken Sangkala Bendana minggah kaget Kang Samya Sumewa Grobol kang tumingal prang campu samya ngedali
Yaksa Goro rupane sedhing Nalendra Yaksa lelaku kamal malengkang mangkoto mangku Yayi ndak wis padhake ingkang prapta ana ing Kadipaten Glagah Tinunu kadang kuanom Yayi Brajamusti Yayi Brajamusti padha rarja praptamu Yayi. Iya Kakang antuk pamujimu rahayu lakuku ora liwat bektiku katur Kakang. Wis tak tampa dadekake bungah kala bendana kowe padha becik. Iya Kak antuk padugane Kakang Brajadita slapet lakuku Kak. Ora liwat taklipku wae katur ya Kakang. Yayi kala bendana wis ndak tampa dadekake bungah rasaning pun Kakang. Sadurung sawise wae mara kaki kepenakno Yayi. Ya Kakang wis ora kurang prayoga. Ya Kakang wis ora kurang prayoga sewadku Kang. Kajaba sangka iku Yayi. Dadekake semangkaning atiku bayana wigati apa. Siadi Sarimbit sowan marang Kadipaten Glagah Tinunu kene Yayi. Iya Kakang. Persajan wae. Praptaku sowan Kakang Brajadenta nganti adikku kala pendana iki. Kauning ana Kakang. Abot ngemban dawuh aku dinuta pepundhen Pandhawa. Sesambungan bakal jumenenganing putramu Gatotkaca ana Pringgondani. Mongko paduka Kakang Brajadenta wis saguh minangka dadi warangka. Iya, Kak. Mengko selak dadi pekarep-arepe para pepundhen Pandhawa lho, Kak. Ayo gendak budal bubuk isih esuk. Yak Pringgondani ora usah gawa apa-apa lho. Cukup sandakan sak pekadek wae cukup. Ora usah bocot, ora usah werna-werna kana wis cepake, Kang. Yaksa Goro rupane sedheng Narendra. Yaksa lelaku kamal maleng ingkang gambira mangarah arangah-arangah angisis yung nyametu Prabowo. Brajamusti lan kowe kala bendana. Iya piye Kakang? Iya piye Kakang? Aku keteni dawuhmu, Kang. Saiki budal to, Kang. Kowe aja landhep dengkul pamikirmu. Negara Pringgondani, kowe ngerti apa ora sejarahe? Negara Pringgondani kuwi biyen kagungane Kanjeng Rama Prabu Tremboko. Lumintir marang bapakku yaiku ya Pak sedulurmu Kakang Harimbo. Kanjeng Rama Prabu Tremboko satru bebuyutan lawan Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata ya bapake para Pandhawa. Ateges trah Pringgondani wiwit biyen mula pancen wis satru mungging cangklakan. Kowe aja landhep dengkul pamikirmu. Sing dadi ratu ki kudune dudu kok Gatotkaca merga kuwi pancer putri. Sing dadi ratu kudune kakangmu ya aku Brajadenta. Iya Kang, bener Kang. Ning paduka kudu eling Kakang.
Saksedane Kakang Harimba biyen paduka dijumenake Nalendra ora kersa. Negara kok pasrahake nyang Mbak Yu Arimbi. Kuwi ucape Kakang. Mongko ing saiki si Gatotkaca ya putramu wis pikantuk sarujukane wong sak negara bakal winisuda. Lan si Kakang Brajadenta saguh minangka warangka. Kena ngapa saiki Kakang kok ngendika ngono, Kakang? Ya, Kak, eling lho, Kak. Eling. Iki ora perkara waton utawa paugeran. Ning perkara supahmu biyen lho, Kak. Bareng saiki kowe oleh rombongan anyar kok mbecelak-becelik. Bareng kowe wis entuk grup anyar lho kok jebul esuk tempe sore dele, Kak. Blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sente. Aja ngono ya, Kak. Elinga supahmu biyen. Bareng kowe ketekan provokator kok bubrah pikirmu, Kak. Eling ya, Kak, eling. Mesti wong kuwi sing gawe urip-urip ngrasani Pandhawa ngoteh-oteh sing ora-ora. Hati-hati lho, Kak. Fitnah kuwi lebih kejam daripada pembunuhan lho, Kak. Kuwi dosa gedhe lho, Kak. Hei, Kala Bendana. Apa, Mbak? Kowe iki aja waton celmang-celmong. Aja waton ngocap kowe. Kowe iki buta bodho, kowe iki buta goblok. Butuh kowe iki mangan wareg nyandang utuh, wis genah ngono wae. Ya aku iki maksane aku buta goblok bodho ning aku ora sekolah. Ning aku rak mung kandha apa carane lho, Mbak. Buta kene buta petuk angel ditata. Kala Bendana. Iki rembukane wong tuwa ora perlu kowe melu cawe-cawe. Mesine kowe iki kudu ngerti, kudu mikir. Yen ta pringgontan iki kutah darahmu, kuwi tinggalane bapak mbahmu, buyutmu, cangkamu, warengmu, ucek-ucekmu. Kudune kowe sasedulur sing ngenyami kamukten negara Pringgontani wong dhelik iki malah goblok. Apa lek wong tuwa ki wis ora iso salah, Mbah? Aku tak teka. Apa wong tuwa terus dasare wis dadi pakarsa kuwi ora oleh salah to, Mbah? Ya mergo kowe wong tuwa kudu kebak ing bekati-ati. Apa meneh kowe iki pendhita. Ning ngomonganmu kebak wisa. Ya ngono ora? Wis meneng Kakang, meneng. Kowe nek omong-omongan karo buta petuk iki malah mengko ora kajen. Meneng kok. Wong ning kene iki kon muni kok malah meneng ki piye? Neng kene kan ngoceh kok meneng iki piye? Nek meneng jenenge ya kaya watu. Atamu padha waraning den becik. Besok manem amendemo baris kang prayitna. Baris kang prayitna iki awak Pandhawa. Raja Musti lan kowe Kala Bendana. Iya Kakang, piye Kakang? Iya Kakang, aku keteni dawuhmu lho, Kang. Yo tak tampa aturmu. Mung wae tak pikire. Dhisik aja kesusu. Kowe ngentenono ana alun-alun. Mengko genti tapak, kowe tak tungka rembukan ana alun-alun kono. Raja Musti Kala Bendana. Iya Kakang, aku tansah angantu ngenteni marang sabdane Kakang Brajadenta. Iya Kakang, pisan meneh kowe tak weling ya Kang, kowe sing jejeg atimu ya Kakang, sing kuat imanmu kowe aja kena panggir panglembuke wong liya lho Kakang, sing teges lho Kakang. Weling marang wong tuwa. Metu kono. Kan laku ning lekas
iku, Nger. Sagebyar katalika wau. Kaya wis purna sabdaning Sang Dipati Brajadanta dhateng ingkang ngrayi kekalih. Ciptane arsa kondur ngedaton yak arep sang keping wuri. Lumampah yen kapengkok ing Bancabaya ubayane tan balenjani. Apa disuni? Awake dhewe wis purna tugas. 45 menit pas. Iya. Lah iki terus bare iki tanda tangan yang sapa? Panitia. Ora usah tanda tangan melu-melu nabuh kono. Ya.
Yo, hey! Semua sinden berdiri. Lungguh karepmu ora ya karepmu. Iya, Pak. Kok arep ikrar kok. Iya.